Sakuning para prajurit adeg-adeg ing raja tetungguling jurit ora kaya Ditya kala wayu Ditya kala prayit sawadya kala Lengga Wirata Ratu Kondang Ratu Agung Arsa Minggah jroning sasulam ya geger maglaran Cinandra Pindha tiba tangine kang arsa lumampah Rajurit Rajurit Arat-arat Kolo-kolo pada bibrayu kaki Soto prajurit bedah negara ana Manurja ning nyatane aku kalunggan iso mapan ana Tembokrejo mula dadi ratu ana putra Sri Tanjung pimpinane Bapak Haji Muhammad Sukro utawa Mbah Dari ya iki pimpinane sutradarane Mas Deni sing ganteng dhewe iki sutradarane mula biwarana marang saking para kawula Tembokrejo lan kiwa tengene Yen dikawi aja nganti lali tanggapan putra Sri Tanjung. Caranane komplit. Regane murah, panjake kompak,
pegone ayu-ayu sindene rada lemu. Ya iki, ya iki, ya. Wah, aku tanganmu ngono kuwi. Enggak suka aku. Mula kalungan iki di paribasane dasku kliyeng-kliyeng. Krana ning kono aku sundhata sakae omben-omben sing ora padha karo liyane. Ya, mula dina iki ya di Wahyu, kowe nangka patih kula kowe prayit. Krono kowe didelok anak bojomu sakputumu kaya aja izin gini prayit. Om Bapa para wandra kalungan iki budhal jare sasana. Bersama MDS Pro Bose Rukun Santoso Bu Sri Putra Sritajo. Selamat datang para penggemar. Ya. Roh aku ya. MPC, Mama Pecinta Jarana. Ya. Yes. Layo. Iya. Siap nih. Ya, ditoto siap nih. Sepenting. Hae gluntang glantong jos jos. Piye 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 piye. Glontang glantong jos jos. Ya kuwi senenganku. Ya iki. Ya kuwi. Karmane sindet ya iki. Nepol nepol nepol. Kok ae. Ya ya yo. Sukosari. Sukosari dan sekitarnya. Bebenang. Badari. Baji Muhammad Sukro. Kerja bareng MBS Musik. Hey. Dia dilangsung oleh Cak Supri dan kawan-kawan. Yey. Hey. Yey. Hey. No. Hey. Yey. Yos. Ah. Hey. Yey. Hey. Glontang glantong ya. Glontang glantong Uti. Hey, hey. Neng. Glontang glantong. Jos jos. Ora oleh yo. Ora olehmu. Eh.
Tapi saya nemen banget.